kon tapi kepareng badhe paring berkah pangestu kanthi dana suwantenipun samangke saged asung sasmita wonten sak ngajengipun panggungan lumantar kadang-kadang julang angkasa Mas Billy saking Perum Jatiwung bersama audio sound system gonku dewe. Suwe. Perjalanan bersama gonku dewe audio sound system Zunani multimedia live streaming asik video shooting. yang andut
Udah bos. Sampun bos, aku nih iki rawani salim mas. Mengko aku ndak ra dibayar. Yes.